Tarik ses. Tarik ses. Depan SPBU Ngerowong itu. Depan makam lur, mangke ditumbasi ya. Oh. Es mana Mbak? Lagi Mbak. Es mana sini? Oh, masuk kayak pentole lur, es mana lur ya, mangko ditumbasi. Yang budi, Mbak. Hah? Om. Omahmu kene? Di Ngurung City. Wis di bojo turung. Durung di bojo lur ya. Mangga ya sing saya jomblo-jomblo iki. Ngurung guri bakaran iku. Ngurung dari kono ra. Ora. Dari Jaksa. Dari Jaksa ngurung. Nah, iki jo anu lur sing jomblo-jomblo mungkin Mbak SM, Mbak. Oh, ayo tenan ya lur ya. Sing jomblo-jomblo kok ditukoni ya, sak iki.